Seru banget Pak Dhuwur, Pak. Pak, Allah, Pak. Ya Allah, Pak. Mbok ya lan lho. Kok pakai klipatan nih, Sek? Kok malah ke gas? Motor. Ngerti dalan koyo ngene ya mbok gas ae lho terahno. Wong kok nibakne aku Motor terus. cek. Piye? Cek nih malah ya. Tekne aku ya ora iso. Mundur iki kok kan, mundur. Jare sapa kan mundur? Kok mau Jakangen. Terus. aku sing disneni yo sampean koyo ngene wae kon medhot. Kowe sing salah kok. Kok iso akun? Apa sing salah kok kowe? Ya sampean to. Salah kok salah nih ragel. Ya sampean sing salah lho. Wong kok. Lah kowe nanjak ngene kan wae ngomong medhot mau to. Lah sampean ra ngomong medhon aku yang manut supire. Sok kaya apa ae. Iso menu semengane nggaweni wong tiba-tiba digoni kon rekoso dalane. Wong kok. Dalan ra kena kok mangga. Jangan sampean. Saut kok. Oh, sampean lho. Oh. Terus piye iki munggah jajal iki? Salah ya sampean. Salah. Wis lagon dhewe wae kok. Kon dhewe piye? Terus piye iki? Dorong rono. Mundur dhisik rono lho. Lah. Durung maju sik. Bodol motor iki, motor gur siji. Kan. Makane direm.